Suarane aman to jenengan? Aman? Aku mau TV ana ngene apa kae, Mam? Jebule meneng karo merhatekno lho. Ya, kamu perhatian banget sih. Peluk. Semoga sehat selalu ya, Mas. Panjang umurnya. Sampean yo diwet-wet, disehat-sehatke, suarane diwet-wet to kuwi. Kamu ngesakne sama aku to, Mbaknya? Masa? Kamu punya rasa ngesane sama aku toh? Ayo karang memelas kita. Perhatian. Ya, kamu nanti sudah ada tanda-tanda. Kamu nanti kalau nyawang aku terus kamu kesengsem gimana? Wah, ora, aku wis memperbaban hawa songo. Iya. Iya nggak tak jarak ngono jogo atine Mega saiki sapa neh? Monggo. Semoga ya. Kita bisa ketemu lagi ya. Amin, amin. Ya manut sing nanggap, Mak. Ya nek sing nanggap sampean to Mas sing nyeluk telepon dhewe. Oh, nggih. Aning ya larang kuwi mau kok ya. Hah, ndak. Oh, khusus buat kita kan seumuran. Oh, jadi kita kan sahabat. Jadi kalau harga sahabat itu sudah beda. Oh. Yang biasanya 100 juta, kalau buat kamu 80 juta aja deh. Porso karo lho. Iya. Ora le telepon piye lho? Oh ya udah kalau gitu kita ijali jalan aja nomornya. Oh ya. Itu kode lho, itu tadi kode lho. Ya, kowe mbi aku wong tuwa ngalah ae. Aku meneng ae pokoke. Kono nduk WA mjono kan cewekane kono nduk. Nomor WA-nya berapa? Aja neng kene to ya. Oh iya iya. Instagrame rong di follow back kok Instagramku. Jenenge apa to, Mas? Heh? Jenenge apa? Golek ana Ki Yusuf ngono wae ra ana. Endi ta? Jenenge sapa ta? Kae bi aku meneng ae. Pertama ya ngono-ngono kuwi sih. Engko ki tak latih ning Gunung Jati Mati. Iya. Aku tak manut sampean ae ya, Pak ya. Ha iya. Wes anu tak manut penak-penak pokoke. Wah, gene wis sampean follow. Wah, iya ya. Enek jenenge pacare Dwi Ayu. Heh. Wis ora sida. Dwi ki lanang, mosok kok ayu. Berarti hobine banci. Anu. Full berhubung wis duwe yang ya toh heeh full ngene lho mbak wong nyambut gawe iki profesional tegese aja gagas perkara ngomah iya perkara ngomah ya ben nang ngomah ora wis omah omah wis omah omah ora cara gampangane ngono lho perkara sing di luar pekerjaan iki ya ora sah digawa dipikir tekan ayo ora apa-apa toh sasirku lho ya wis lambene sapa iya iya mangga.
Ya, ngas tomik mas. Iya. Muni tom, muni tomik ya. Assalamualaikum Mbak Limbu. Waalaikumsalam Mas Gareng. Alhamdulillah saged kepanggih panjenipun Mas Yusuf Ansor. Pripun kabare Mas? Alhamdulillah nderek tepang kula Yusuf nggih. Kula Mas Nanda. Oh Mas Nanda. Aku Mas Nanda dijenak nopur genjik. Purkete kok purkete. Ya alhamdulillah dina iki kira Nanda ning purkete. Sami sehat mau jam pinten alhamdulillah jam 5 punjul seperempat. Oh nggih jam gangsal jam gangsal jenengan mriki kalih rombongan nggih Mas. Lah niki kanca-kancane alhamdulillah mugi-mugi sehat jaga amin, kesehatan nggih semanten ugi jenengan ya sehat nggih matur sembah nuwun matur sembah nuwun. Tapi salaman ora salaman ora aku moh mendadi kon buah kok. Nengi-nengi syukur alhamdulillah awake dhewe entuk rejeki saka panjenenganipun Bapak Jupri. Supri. Eh? Bapak Supri. Bapak Supri. Duwe gawe ora kaya biasane. Wah, ngeri. Luar biasa. Nggih, didasari ngamalan ibadah, sogatan tokno kabeh sing rewang semangate luar biasa. Cara percaya nak piyai pekuwon iki rewange luar biasa cekatan. Kompak saking cekatane aku disugoi sego urung tak pangan wis diringkesi ngono kok. Ayo sakit men gak purno gak resik mergo apa digenti sing enak mergo diwis adem arep diganti meneh sing anget. Oh ngono ngono mending aku ya susah susahmu gini dikai iwak daging konco-konco seneng lah aku gak susah mau untuk-untuk tak cokot ngiwong melayu nengen tak cokot nengen melayu ngiwong gegeten tak sok tengah tuh tak obeni. Amin kari nggo keri-keri kok mah. Lho, dalange ya padha resene. Menjurus terus kok. Ya Allah Gusti. Ane ra nyokot-nyokot daging monggo nuwun sewu. Wajane telas ki ra mung kari-keri ning nggon gusi to. Eh ngono, eling yo le. Dunya ma'ajratun akhirat. Amin. Ora mudeng pakanane wak kirek kok. Kok ngetokno dalil barang iki medeni wong lho. Lho, kok medeni? Iku mau artine apa? Donya minangka sawahe akhirat, mulane panjenenganipun Bapak Supri ndek gawe didasari ngamal lan ngibadah. Lho, sesuai sabda Rasulullah apa? Kula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man abaa an yubsatullahi bil rezeki wa yunsan alaihi fal yausil rahimah. Cetrahimu. Pucet aku nak soal ngene iki. Padahal ya padha pucet ya Pak. Padha wae aku ki jenengku ya ki jenenge Ansor Laras ki Islami. Ning ya monggo. Jenenge Ansor, Ansor takanane lak kodhok. Wah, wis ora doyan aku. Gak doyan Pak nggih. Aja lak kodhok iki haram, nek percil gak apa-apa. Lho kok iso? Bedane apa kok? Lah iya. Lah kok cilik ngono lho. Iki mau artine apa meneh? Sok sapa wonge gelem bersyukur atas nikmat yang diberikan kepada Tuhan, Gusti Allah bakal nambah rezekine, lan sapa wonge gelem silaturahmi ngumpul semene mbrai, Gusti Allah bakal ndawakke yuswane. Ah percaya kula. Amin ya rabbal alamin. Amin. Mukane luar biasa. Iki calon-calon swarga kabeh. Percaya apa meneh panjenenganipun Bapak Supri? Heeh. Lho Bapak Supri mak ngaten iki sedekah. Nuwun sewu lho Mas Dalang. Nggih. Sedekah ora awujud bondo donya nanging sedekah liwat kesenengan. Heeh. Lho kitab suci Al-Qur'an wis ngandhake. Apa iku? Bismillahirrahmanirrahim kulu makrofin sedekatun. Aba pemreca. Andani aku ya iso. Mangsute sok sapa wae-wae sapa sing nyenengke wong akeh kanthi rasa ikhlas, kuwi jaminane swarga nggih napa nggih Pak Bu? Berarti sok sapa wong nyenengno atine akeh swarga panggonane. Swarga kapan wae? Alhamdulillah mbokku berarti mlebu swarga. Lah kok mbokmu mlebu swarga? Mbokku begengge kok. Mantekno wong. Nyenengno atine wong akeh kok. Eh, aja teka kono ya Mas, Mas Gareng. Lah sing penting lah nyenengno. Yo, maksudnya iku padha enak iku ora ngarah mlebu swarga. Kok ngono? Mergo neraka. Kok iso? Mergawene ngantong bayaran. Ya apa ora? Sok-sok ngantong bayaran. Pampre ndekne. Pampre. Mlebu neraka ndekne. Oh, berarti kowe ya neraka. Lah kok aku neraka? Lah kowe ning kene iki ndek pamrih kok. Heeh. Oh, nek bener ana ngantong njaluk bayaran neraka kowe. Lho, nek aku kan ora. Lah nek kowe piye? Aku entuk bayaran tak kene yatim piatu aja. Wah, apik. Gareng pati kok. Panti asuhan. Lho mboten? Lah, tak kene bojoku. Lho. Bojoku ra ndek Pak ra ndek mbok padha ya.
berarti yatim piatu. Alah ngono. Niki lho nderekke panjenenganipun Mas Dalang Ansor. Mas Dalang Ansor. Lho dalang muda. Dalang muda. Tapi wis kaya dene penikmate pun banyak sekali. Luar biasa wis viral ning jinjingan roh. Wis viral. Viral. Ya ngene iku mau. Viral kok viral. Sing ditanggap wis sing viral-viral. Lah nggih, iki dalange Yusuf viral. Niken Salindri viral. Nanda viral. Akulah viral. Virale ning kesenian. Oh gak. Lah viral apa? Ning gone LP. Aku demeni marang tuaku wingi kok. Matekno wong kok iso ngono. Demeni atine seneng. Ngono ya. Nyenengi karo marang tuwa. Lho, mergane demenan iki ya apik. Tapi emang gondi mas loh artinya andai kata aku jadi seorang pemimpin malah wargaku tak kau demenan kabeh loh demenan maksudnya de dermakno ilmumu amalmu lan ibadahmu yang kuen di derajat di pangkat ojo idak-idak karo wong cilik yang kuen rumongso pinter ojo ngakali wong bodoh yang kuen rumongso sugih ojo ngenyek wong melarat wong melarat ini rekasan-rekasannya wong ini roto-roto lagi udah dinyek. Enggak nyun saya Pak Dalang. Entute wong sugih karo wong mlarat e beda. Bedane piye? Lho, nggih wingi kula pas rapat wonten kabupaten. Delalah panjenenganipun Bapak Camat rawuh ngentut dut mergo sugih, madarane lega nggih Pak. Mergo sugih. Mergo sugih. Ponak aku ngatimen tukang rosok ngentut tit caurane ra kepenak, sing mbok badhok ki apa le. Teks niki nuwun sewu. Nuwun. Nggih, saking Pak Sis DPR. Alhamdulillah. Niki kula aturaken Mas Dalang mawon. Wah, apik. Bintang tamu ngene iki apik. Apik ah. Ngono grep ana 10 ndak iso tuku montor neh kowe. Nggih, monggo. Weh, apa to wae ra sido apik. Ora kok ngene iki lho, monggo. Mboten-mboten wis diasto wae. Diasto wae pun, diasto mawon. Diasto tenan. Enggak diasto. Baik. Akandani rene. Nggih, apa? Dik nane. Ana dalang nyengklong sawerane dagelan, teko omah langsung wetenge lara. Aku wis kulino, abar mayang mesti masuk angin dadi ra apa-apa. Dalang iki termasuk dalang ya pekok. Dalange kok ngene cah. Angel, angel tenan iki aku ngapusi. Iya, mulane cepet viral ya perkara viral ngethoki sawerane. Ora wis aman. Ben ora. Wah aku ngono mlahe wah wong lewa aku ora kepenak aku. Lha padha ae. Iya, ora apa-apa bagiane dagelan kok. Ki tak wacane sik Mas. Baca nggih monggo. Cocok. Matur gunging panuwun ingkang tanpa upami. Mugi-mugi dados barokah utawa rejeki dikekno dagelan. Amin amin. Ngene iki sesuk ya ana gunane. Apa gunane? Kanggo bayar Bank Mekar. Tunggale akeh no sing duwe karo guyu. Iya, kita kapan sing guyu. Niki monggo kersane dibacarin. Oh nggih. Tulisane basa Inggris. Duopol maca kaya koran. Oh, notice of dispute in the event you intend to comments and iku buntel entok ya mbok waca. Heh. Wale. Oh, ayo saking Pak Sunar Kolang-kaling duku talit Juwono. Iya. Nyuwun sambel kemangi podhangune kalian liwung. Iya. Matur sembah nuwun Gus. Oh iya. Weh. Undangane Gus. Gus. Gus iki. Gus ya undangane. Gus apa yuk? Gus Yusuf anake wong turu malah. Oh. Lah nek aku ngene kok ora kena kabeh jajali kowe. Tak cara nyarno piye? Baik para hadirin pada malam hari ini akan kami tampilkan artis kita. Siapa jenenge? Niken Salindri. Niken Salindri. MC kok he'e nganggur aku ora apa lo. Yuk kita tampilkan adik kita si cantik si Bainol untuk naik tak gunggung ngono. Ora yang sudah sepatu sak monggo. Kenal di mana-mana dan sudah terkenal di mana toko bangunan dan di toko-toko kok toko-toko bangunan iki lho ben disepoti. Maksudnya iki manggone iki bener-bener iki toko bangunan. Iya. Ayo Cayu. Medit men ya. Mike muni ora, Mbak? Muni tapi titik. Oh, sebelakno. Jajali dibenakke. Ora ngono. Nah, lagi diskusi dhisik. Iya, iya. Ojo artis terkenal apapun itu didiskusikan dulu. Lagi-lagi. Oh. Lagi-lagi. Iya.
muepuet sampai notok jeduk duk legong jeduk gak marem sale mas. Mangga. Matekno wong. Padha wae jebule sing urung. Aduh. Wih, ya Allah Gusti. Saya mengucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu selamat malam buat Mas Ansor, Mas Yusuf. Nggih, sugeng dalu. Iya, namanya Mas Ansor Yusuf ya? Kewalik Yusuf Ansor. Oh, Yusuf Ansor. Si, aku arep genake. Apa? Kenapa? Setahun pungkur ning Semarang ae ketemu. 8 bulan yang lalu. Lah ya wis taun ngono wae, oh ya taun wingi kok. Iya. Nah wingi enek sing janji arep gawake aku rokok telung slop. Oh iya. Sopo? Jagat dalange dremes kok ya. Oh ora, iki aku janji. Nagih janjine. Oh iya, alwaktu dainun. Jare arep nukoke apa kae? Boket rokok. Ayo toh, ayo. Kapan aku muni ngono ki? Oh, nang streaminge ono. Piye lengung lek ngomong piye? Aku takon udutku merek e opo kaya ngene iki terus arep ditukok. Lah aku kan takon tok to, Mas. Ya wis aku ya wis ngomong kok. Monggo. Redek redek. Redek apa santen wonten janji kalian Mas Yusuf? Ora ki? Ora ono. Aku kebiasane nek janji mbek wong ya. Ngono iki eling lho Mas. Iki lali. Tapi iki mah blas gak eling kok. Berarti ora. Sampeyan paling sing janji. Ora, Dek. Aku lah saiki ulang tahun kudune sampean sing ngadu aku lho. Ro aku takon jam iki jam 12 apa urung wis anu, Mbak. Iya. Jalukane jam 12 suwe. Ngono ya. Nggih, sugeng dalu Mbak Niken Salim Rien. Oke. Meduk, Bro. Sampeyan ngerti ora? Ana apa? Iki gak ketok wajah ya. Sing piye kene? Sampeyan ngerti gak Mas Yusuf iki umure piro? Umure piro? Aku ora ngerti. Pinten Mas? 71. Lho 71. Poke ape nek ngono ki? Bau tupit 17 kurang sesasi, Mbak. Oh, berarti habis ini ulang tahun. Ya enggak habis ini, sesuk tanggal 7 Juli sesuk kuwi. Oh, tanggal 7 Juli. Tanggal 7 Juli itu 17. Iya, 17. Berarti sekarang masih 16. Oh, iya aku engko bengi 16. 16. Saiki cek 15. Nah, berarti kan kacek setahun karo Mas Yusuf. Aku 14 aku. 14 kok ngene rupane iku apa? Iki ngono ora 14. Tapi saya balita. Kok iso balita? Randi untu kok. Ning aku untuk julukan kok barang metik tanpa gigi. Wah, tidak kenal mengetik lo dirimu lo. Gigi kok warnane kok ireng ya? Lho, memang tak tato. Oh. Ora si cok tak eman-eman. Aku nek ana wong ayu ni penyakit ku ada umat dah. Kene. Saman ki berarti gareng saka? Pati. Saka Pati berarti teko kene wae. Oh iya to. Iki berarti sing di omah iki berarti jek sedulur karo sampean. Lah Mang Sam. Gak. Mang Sam ki apa to Mang Sam? Rumah Samu. Rumah Samu. Oh. Pati itu. Oh, mu iku diganti ya. Pemene matamu ki matam. Ya betul. Raimu ki raiem. Pemene aku ki ndek mayu di ngonone. Apa senenge karo dulurku kan ana sing omahe Pati. Iki niki omahe Pati ki ha. Terus iki mendingan salah banter. Pati kono, kono iku juwana. Kamu jarep-arep dulurmu kono Jatiwangi. Lho, kene iki Pati senenge nang dulurku ki omahe kene iki lho, Dek. Lange ana bedel dasmu lho. Wah, capek. Malah seneng aku nek dibedel dasku. Nyapa? Malah rasa raup randi ndas. Iso. Kok iso? Sing sabar, Mas. Kene lho, Mas. Omah iki mburi. Mburi panggung, Mas. Kene iki jek Pati lho, Dek. Ya Pati nang ngene kabupatene apa-apa. Omah lagi dulurmu kono Jatiwangi. Ya wis intine kono kuwi. Jatiwangi apa ora? Ora. Wah, sip le kono. Apa ne? Wah. Kuwi mesti karaoke. Oh, sorry ya. Apa? Rene lho tak critani. Terus ki mau ki aku kan mampir ning omahe dulurku. Iya. Ki macake rono. Terus ki dulurku ngomong ngene. Rainem kok malah ciut ngono. Badanku kok piye to kok rainem? Apa raiku apa enek enem apa piye aku ngono. Bae raimu. Woi, rainem ndak bermuka banyak, raimu. Lah iya raimu. Nah, rono mu kene em. Lah iya, berarti rainem ki raimu. Lah ngono. Awis di mata-mata no dirai-rai no.
ya kan bahasane beda. Iki acarane. Acarane wayangan. Lho. Bener, bener. Lho iki uru apa ya? Denger ana wayang piye? Wayangan. Ana iki hajate, hajate. Oh, hajate Wali Matul Khitan. Sing Khitan Mas Yusuf. Buat om suwek ngono. Sing sing dikitan adik Nini. Kamu adik Ahmad Wildan Sofi. Putrane Pak Sofi. Adik Ahmad Wildan nyidam kursi. Wildan Sofi. Nyidam kursi. Apa mau? Sapa? Wildan. Wildan. Wildan Sofi. Nama panggilannya adik Wildan. Adik Wildan. Putra saking Bapak Supri. Bapak Supri kalian Ibu Iis. Ibu Iis. Bu Iis. Bu Iis piyane jos. Glowing kado sampean. Heeh, aku mau isa foto ning ngono. Aku mau dikongkon foto ning gone omah to. Bareng tak goleki wonge ndek enek, akhir aku munggah lho kok dikongkon bali medone fotone. Ya ora apa-apa, sing penting manut ngono. Yang legane atine sing duwe omah. Disyukuri. Disyukuri. Didongakne sik. Apa dongane sampean? Didongakne sapa? Adik Wildan. Sing supit. Sing sunat. Nek ora isa dongakno wong ora tau sunat. Duh. Duh. Ya mangga dongane semoga menjadi anak yang soleh, berbakti kepada kedua orang tua, migunani tumrap bangsa lawan negara. Apa ne? Wenah, kesuwen dongane. Apa ne? Sik migunani apa ne? Ya, itunya. Waduh ya. Maksudnya berguna iki berguna kanggo sapa-sapa. Tidak merugikan kanggo sapa-sapa. Lah, ngono. Mangga lange iki senengane glibet iku. Nek kowe dongakno piye? Yo nek aku dongakno muga-muga adik Wildan dadi satriya kang pinunjul, dadi satriya kang utama. Jawana. Iso junjung jero kapura kuat. Saman piye njajal? Lah muga-muga sing disunatno bakal sugih lebar. Intine mau sugih kepenak rek. Ya bener dhuwur mendem jero kuat to kon mikul. Saiki tak takoni sugih nek ora mergawe piye? Eh, ya mbok piye carane sing penting rak sugih. Eh, sing penting sugih mbut gawe sugih urung karwane mbut gawe. Lah lha apa kok sugih ora karwan mbut gawe? Mek sugihan ah. Ya sing dipakakno kuwi ngono ya. Setan ora doyan. Lah kok ora doyan? Ora rupaku megilan kok. Iya. Nah, ini kan ndongake monggo. Sampun niku wau. Khususnya buat tuan rumah Bapak Supri. Supri. Bapak Supri kalian Bu Iis tansah pinaringan panjang yuswanipun rezeki kang kathah barokah ora lokane malah kebak mugi-mugi tansah bahagia mulia tentrem akhirat dunia lawan akhirat. Amin. Amin. Wis. Dongane ya. Medeni wong lah. Selamat dunia akhirat kaya ya ya senengnya mau ngurep ini bakal ya mati aja banter-banter aku nek kaget aku dulu-dulu dan kopi panas kok lo merta ini usah dagelan was tua ya ini kan ini kudunya energik semangat semangat lo percaya kandane diaturi panjunan apa tunjukkan niku wawak kemaluan kemampuanmu kemampuan kemampuan kemampuanmu kira-kira senengane kok ngono apa mas sambel kemangi ono ada permintaan yo. Apa sambel kemangi terus apa nih podang kuning terus liwung terus kepiling terus wis maka paket ya. Ya. Kita minangkani pamundutane tuan rumah siji lawan siji Mbah, monggo kira-kira napa sepokoke bebas. Bebas. Sing penting tertera sing panyununipun. Heeh, sing sigrak se apa sing alus e, Mbak? Sing alus ra disigrak mawon. Ono alus ra disigrak lha. Alus ya alus, sigrak ya sigrak. Banyuwanginan wae ya. Oh, banyuwangi. Wah. Temen aku. Ning suarane aman to njenengan? Aman? Aku mau roti piano ane apa kayak mau? Jebule meneng karo merhatekno lho. Kamu perhatian banget sih. Peluk. Aku nenek wong perhatian nih ngono kuwi lho. Jebule maca karo merhatekno jebule. Dalange bareng ni peluk ya nyuwara kok. Aja sok gawe-gawe to kae. Mas Yusuf pun gadah pacar nopo dereng ya? Pripun? Dereng. Lah iki wonge lagi pengajian. Ya, Banyuwangi Mbak niki. Kita kok jodho sing lanang sinden, sing lanang. Sing lanang dalang, sing wedok sinden. Sing lanang seniman, sing wedok seniwati. Nah, carane wis cocok. Heeh, tubuh oleh entuk tutup. Ayo ndak ditakokno lang dalang.
Wong Mas Yusuf kuwi wis duwe calon kok. Urus calon loh. Sebelum ada janur melengkung bebas. Oh, bebas sebelum ada janur kuning melengkung iku siapa saja pokoknya boleh. Acara-acaramu opo ge apik nek ngono iki? Ini aku takoki kowe gelem karo aku ora Mas Yusuf ngono. Ha iya mah ta. Saya sebagai cewek jual diri. Jual diri. Apa? Harga diri. Jual mahal. Jual diri. Lah pamane ning Jatiwangi kaya ngene iki aku rono-rono terus. Ora ngono. Jual diri. Harga diri. Karakternya iki. Ora-ora. Aku sebagai orang pamane harga diri ngono lho kok jual diri. Harga diri mengko piro nduk. Harga diri aku ya mentok gengsi to nek ngene Mas Yusuf iki. Harga diri mentok dimendring. Pak dimendring. Dicicil Mas. Niki wonten Banyuwangian. Banyumanggaken. Mas Saipong siap nggih? Nggih. Kendange yo nganggo kendang Banyuwangi. Iya. Wah, ampe tenang. Dereng Mas. Oh, kamu kan. Durung, durung. Oh, durung kok lagi mimpi. Eh, biasanya kapan dalang godong-godongan niku ngonteni sedilu ndak rasa seneng tenan. Oh, percaya. Lah nek iki mesti senenge ngono kok. Heeh. Wis ngomong karo bapake kok. Anu Pak, engko aku ora iso foto karo Niken, engko fotokno ya, Pak. Eh, ngono iya. Aku takul sangu nek tangi ape turu. Bisa ngomong jual diri piye. Ha iya. Bisa keterucuk tenan lho ya Allah astagfirullahaladzim. Biasane keterucuk iku tenan lho ya. Biasane kuwi gane nang ngutekku lho sumpah. Dadi duka. Engko tak goleane. Lho, lah kae nyun sewu, nek jenengan iki termasuk ya jual diri karena tanpa diri sampean aku bakal dibayar. Aku lah gak jual diri, aku adol swara ning ngene. Adol kepinteran. Awakmu tembok gowo, ora cangem tok ning kene. Iya. Lho kalah padha ae. Nek kowe adol swara, lambe mtok tinggal kene kowe mulai diri. Nah, kuwi jual swara. Jangan mengasosiasikan yang tidak betul. Nah. Oh iya. Berarti apik kowe mau ya? Apik. Kowe kudune jual diri kowe. Lah padha ae kok iso penting mriki Mbak Niken iki pokoke menampilkan sing terbaik. Swantene wis percaya tos sapa sing boten ngertos. Apa sebabe suarane apik? Suarane kok apik gini. Iki jaman nek ben wong tuane digadang, muga-muga anakku suarane apik. Dadi jeneng jero wetenge mbok iki wis latihan. Kerep dikirimi mic pakane terus. Iya ben dadi seorang seniman suarane apik. Saman roh kondi. Lho wis mesti ah jamane metenge kene wis metu dikirimi mic Pak Am terus kaya mesti. Iki maksudnya durus, maksudnya kok iso dikirimi mic terus iki mic-e bentuke piye? Lah sing ora sabar takono iku ae pakane. Eh ngerti? Nih kan ngerti? Ora? Ora ngerti ngono kok. Nek aku jak mburi dowi mic-e mesti. Mic iki lho. Eh iki. Boleh kok iso. Enggak, diteruske. Ya. So
jangan. Ojo. Urung aja tak. Nerongmu nika bareng-bareng ya. Bareng-bareng. Ning ndi? Loh, nembange mau. Pacat takon kuwi lho. Oga takon aku. Ternyata sampean ki nyanyi aku bareng-bareng cah telu cah papat nek iso karo Mas Yusuf. Iku cah itu je bocah ya bener cah papat. Lah aku ora cah wong tuwa. Lah iya, wong papat nek. Ah, ngono ya. Wong telu karo sesepuh sitok. Lah iya, leluwur iku leluwur. Leluwur buat wong suwe. Almarhum nek. Lho kok malah nemen. Mati. Ayo bareng-bareng. Bareng nek ora bareng ndak gelok monggo. Ojo takkan sesenang hati sanggah. Aku rapa lo gurih dendok mulai. Tanah India kumeliari. Loh, mati ya. Mati kok mati. Ku apa mau? Ku melaring. Gua. Aku ora apa le. Oh, apa kira. Ku meliaring. Taman Sari Nusa Toro. Ku melaring Taman Sari Nusa Toro. Ulang. Aku rung netep matiku. Iya. Jajali. Ku melaring Taman Sari Nusa Toro. He pelambangan, he pelambangan. Ku melaring Taman Sari Nusa Toro. He pelambangan. Kerajaan apa sama? Iya. Kerajaan. Oh iya, mangga Mas. Kerajaan Bali.
lemburan karidoya. Ambi mangan selonjaran lanang wadon uber kebaran. Boleh pulang? Eh, loh, loh. Aurung rampung gaweane kok ngono. Nyucukno bayarane lho. Iya. Lah iya to. Sampun napa dereng? Gerajakan Banyuwangi wis diaturke Mbak. Iya. Ya ki aja lenggasik sampean. Ndak, ndak. Napa meleh? Ya nembang meneh. Iya. Oh nggih. Ngejak iki Mbak, waranggana Mbak. Oh iya. Ah, dipilah, dipilah. Sing pinggir dhewe sing sebelah mriku nggih. Sing damel. Iku sesepuhe. Iku danyang kan, iku danyang. Dan nek mau tak sesepuhe senior. Kan kita saling mengobrol kan tadi itu. Oh, iya. Katanya iya. Masih 17 tahun. Sopo? Dunia kok. Ya barak aku. Ibu iki Pak apa 17 tahun. Genjek 14 tahun. 14 tahun. Unda undi. Unda undi berarti. Siapa sama jenenge? Kamu tidak roh unda undi. Saya Muhammad Abdul Genjit. Enak Muhammad yang burine Genjit. Lah Genjit anjene kok iso. Iya. Iya boleh boleh kita aja. Engkang pundi Bapak Dalang? Monggo manut Mbak Nika. Waranggononya yang masih muda-muda aja ya. Iya. Muda. Eh, golek sing muda-muda ben iso sekop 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 sekop. Ah iya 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 iya. Ya. Padahal tau sekop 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 enggak? Sekop iku ngeruki pasir kae ta. Iya, masuk. Iki rombongane ya. Tukang bangunan. Ah, aku nek pri mayang ki angkot wedi kok lek. Iya. Yang itu lho lagunya zaman sekarang terus ada sekop sekop sekopnya itu lho. Oh, anu variasi. Ya. Oh, iya iya. Engkang mundi ditunjuk Bapak Dalang. Mbak Niken wae nunjuk Mbak. Sing endel dhewe sing ngendi Pak Dalang? Mbak Niken ya yo jenengan kak yo wis mesine wis dong wis profesional. Iya. Ini ada Mbak Niken juga. Iya, apa arep kuwi engko men Niken Niken. Sing masih sekolah ada enggak yang masih sekolah? Oh, ini masih sekolah semua. Sekolah kabeh iki. Aja iki. Wong Banyu wis sekolah kok menusa wong ora sekolah. Sampun mana akeh SMA iki SMP. Sampun mana pindho. Pisan kok. Di sepati Alapati kedoprakan. Ini masih sekolah apa udah lulus? Oh masih sekolah kelas berapa? SMA. Oh iya iya ya wis wis kene wae rene wae. Ayo berdiri. Ki tenan to. Dia garwane pun Kakang tuk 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 tuk. Nyaket to marang pun Kakang dia jeng. Dalem Kakang Mas. Ora dapur mi kalo. Sing iki lho sing iki. Imbuh bunga hatinipun Kakang. Yen bisa sumarak sumanding marang siramu dia jeng. Prok prok prok. Yo, ngene iki aku rasa-rasa mulai. Kenapa kok rasa-rasa mulai? Lah ayu-ayu nang omah bojoku mrongos kok. Ya makane untune ke dipager. Lah bojo mrongos iki malah apik kudune ditukokno bel ben rata. Begel, begel apa malah nemen. Aku nek nyasine untuk donasi untu. Lah iya. Donasi. Korban niku lho. Sapi apa dikene aku durasi untu kok mboten dipasang donasi durasi niku sama dengan jual diri mah niki tak pasang aku mah
ora iso ijo. Kenapa? Untune ngene. Tapi malah ape nak bojo menongos ngono kuwi? Kok ngono? Gunane akeh pirang-pirang. Apa? Iya, gunane apa? Langgar sore mbok cak moro pandang go ngeruk letong ngene kenek kok iso. Alah ndek iki pas poso iki malah mirang-mirangno aku. Lah kene melu traweh pajar-pajar pas sujud, untune nyantol sajadah duwangak kaya barongan bojoku. Aja ngono ndak sia karo bojone sampe dalange guyang-guyu ngene. Ora bu. Niki nuwun sewu, Mbak niki kan kelas berapa? Aku udah lulus no. Lulus SMP apa SMA? Sudah kuliah ini sih aku. Kuliah? Lu 16 tahun masuk kuliah? Ya untuk zaman saya itu kok. Kejar paket. Dia kan jual diri tadi. Pagar kue nanti kan. Aku kisinan kok iso. Iku masih kuliah. Aku masih mau SMA kelas 1. SMA kelas 1 nak niki sampun SMA kelas 1 mau kelas 2. Nggih, sami. Lah kok gedini kan? Lho dhewe aku rabuke kuwat kok. Lah aku ki sembarang kalir tak pangan kok. Oh, mulane jual diri. Pak. Engko mak. Berarti omnivora sampean. Omnivora. Makan segala. Mamalia. Pemamah biak berarti. Nyun sewu, katulan sinten Cahyu? Wilujeng dalu. Oh iya namanya itu tuh. Nami kula Risa Habsari. Oh Lisa Blackpink lho. Nek wong wedok Risa ora Lisa. Nek wong wedok tenan yo ngene iki kan. Apa alus nggih sugeng dalu derek pitepangan kula Nisa. Lah ora alus kok iso. Ngene iki alus. Ngene iki. Alus lho Mas. Umpama iki Pak Dalang kok dadi bojone iki kan. Ora mungkin. Lah nyapa ra mungkin iki kok iso. Iki Dalang. Jodoh tuh nggak tahu mas. Belum nggak tahu ya mungkin gitu. Orang ini kayak kan mau betul. Orang mungkin sih. Mau betul gak telan nih biar ngotot kayak. Siapa sih gak telan nih? Neng kue ojo sampai dalang untuk niken. Begini. Lagi rong dino modar dalang nih. Lah nyapa? Lah kepupah kuno. Saya itu sebagai pemone so aku kin dua bojo lo ya bojoku kita kon neng omah aku eh senyambut gawe. Lo salah. Ya. Apa nak nih? Bojoku so tak kon nangon pitik malah neng omah wes pak menengo wae aku tak sing nyambut gawe. Malah apik ngeniku ya. Apik ning cara hukum iku ora apik karena seorang laki-laki adalah cagake wong omah-omah. Walaupun wanita itu adalah tiang negara. Domongi kok. Nek wong lanang ya tiang jaler. Berarti antene ya iya. Nak Jogja antene nak anak ya bener wong lanang ya tiang jaler ora ana wong lanang tiang banci ora ana lawan seorang wanita tiang negara nek wong lanang ya tiang jaler nek lanang ora wedok ora ya tiang banci nah iya kok iso Mbak Marisa iki Mbak Marisa iki ha rumahnya mana Pulau Palur Palur Karanganyar wo Karanganyar Palur mriko to Palur udah pernah gue ini Palur yuk lulur iya masak Marisa Pripun? Pak Budang Pak tuh bawa mie. Iki kok rupane kaya ngene iki. Itu bukan garang itu anoman itu. Anoman? Iya, anoman. Iki ra garange garangan, Dok. kok ngono ae. Bisa mau nyanyi apa? Ya bawa enten pamundutan nggih. Jangan memint apa jangan itu pamundutan. Kita menyanyi yang lagu nuansa baru. Oh, nah. Ini bersama Karawitan apa? Ansor Laras. Sukondo. Ansor Laras. Yang bisa lagu baru apa ya? Semua bisa. Apa? Selendang Biru, Santri Pekok, terus Lamunan bisa mas? Lamunan bisa. Bisa. Lamunan. Ilmu Padi juga sudah bisa? Belum Peter itu. Sumiler. Itu nah, sigar, sigar udah bisa sigar. Belum, sigar sisi monggo. Diskete kari nek sigar. Lamunan aja ya. Lamunan berdua. Tadi permintaannya tuan rumahnya nanti tuan rumahnya dipun aturi minggah. Lho monggo nyumanggaaken dumateng Bapak Supri kalian ibu. Di sini aja. Nggih, nyumanggaaken minggah wonten ing sasana mengke. Oh, sing sunat isan dunggahno. Dadi niki lamunan sik ya. Iya, terlamun-lamun. Heeh, wah. Ya nuansa sak niki ngoten. Siap. Kira-kira iso sekop-sekop ora nih saya? Iso, iso. Iso. Kok aku diajari ya? Serba bisa pokoknya. Halah mandiri to. Ayo lamunan ya, Cak. Nggih. Ayo jati. Sinarang kanca-kanca Ansor Laras. Heeh, Ansor Laras alhamdulillah ketemu dulur-dulur iso dadi dulur karo Pati. Alhamdulillah amin. Alhamdulillah. Iya. Ada-ada perjalanan 5 jam. Hey,
Ngan ngerso apa jadi pun isu mama iki. Oh, jeng. Ya. Ya. Wah, wow, ngatan geng. Nah, menika napa, Bunda? Matur suwun. Nggih, Bunda. Alhamdulillah kebahagiaan. Makasih, Bunda. Amin. Oh, request lendang biru nggih, siap. Okay. Terima kasih Mas. Lain apa ibu? Sehat selalu. Lali janji. Napa ibu wonten niki mawon teng mriki? Joget kalian Mbak Niken mriki. Monggo mriki. Iya, Bu Iis mboten teng mriki. Nggih, monggo mriki. Monggo teng mriki mboten napa-napa nggih, sareng-sareng joget sareng-sareng. Bebas pokoknya lu senanggap kok. Senanggap ini bebas loh. Monggo tinggil monggo. Monggo wonten mriki Bu. Monggo pinarak wonten linggil iki. Monggo. Nah diaturi napa? Panyunanipun. Ayo Aris. Aris, kepeten Aris. Mbak Niken. Iya. Iki iso jan bangsa selendang biru kaya lamunan iso digarap gamelan. Nggih saged to selendang biru lagu lawas kok. Iya ning apa janjimu. Ora sing kuwi, ora sing kuwi. Iku versi lama. Iya, ning kan versi baru. Gandeng ngrubah apa? Diatonis neng pentatonis ku dadi larasane ndek. Iya. Ora apa-apa. Lah niki garek sing gadah damel niki nyuwune sing lawas napa sing ang? Sing enggal. Lawas napa sing enggal? Ah, sing enggal. Jenengan saged nyanyi napa mboten? Oh, mboten saged. Bu, tugase nyawer ndok. Tugase nyawer tok. Tugase nyawer. Oh, terima kasih cantik. Ya ampun, terima kasih. Oh, ya kewan nggowo. Kena nggo tuku pempes esuk kowe. Kandak turung di anak kok pempes. Pempes iki. Yo disalahke sik, siji-siji. Ngono lho wong lanang ki sing peka. Hah. Ning aja kok babut lho. Ora. Mau totale 2 juta lho nganti kelong 1 juta berarti mau jupuk. Lho lakek nyekel ndemek tok kok iso ape tekor 1 juta. Ora ngono. Manajemene kok yo nemen iki. Iya. Heh. Oh nggih. Monggo. Matur sembah nuwun Bu sekeluarga. Monggo langsung mamon selendang biru. Iya. Kedep tes mak. Ya. Ora sing kuwi Mas. Iku versi lama ya. Selendang biru ne. Padha mau. Ya. Sumripe tangen rate. Iku lamunan. Apa lek digoleki ngono nak ngene terus ilang. Yo. Goyang Bayu. Tiroso andamos a ver,
Pundi-pundinya semoga menjadi berkah. Wah, amin. Berhubung ini tadi uangnya masih banyak, kita lanjut goyang lagi. Oke dong. Uras nduk duwike. Napa malih, Bu? Lali janji. Lali janjine. Sing radi kekinian ngoten niku napa? Sing lagune radi kekinian. Lintang Asmara. Iming itu mas iming, buat... cinta bojone wangi sama mas wah ya penggaweane masuk kawin kontrak saged mas ndar mboten sagete kawin larik monggo Lintang Asmara mawon ya Lintang Asmara pokoknya ini kabar gembira, kabar gembira, pokoknya wonten kabar gembira. Oh ya saya sini ayo cahyu katanya mau duet atau ya atau mungkin bisa nyanyi sendiri ya. Oh iya ayo, ayo sayang ayo sayang ayo Rene ayo tuh loh ayo naik anda tidak usah peji-peji namanya ya. Siapa Diana. Diana kelas berapa? Setunggal he? Setunggal SD ya langsung ngikutin ini bapak asmane sinten Diana Ariono. Oh Bapak Hardiono anak emno. Hardiono. Ibu asmane? Nana. Nana anake Wayu ngene yo yo. Besok kalau mana mama mana dadah. Oh itu lalu dadah mama. Oh niku. Nyanyi ya? Iya. Lintang Asmara. Kok nek nyanyine apik ya toh? Engko dijamayang karo nganu. Mbah Ansor ya. Bapak Ujlebok. Bapak dak. Kawene durung mbah. Aja mbah. Buyut malah nemen nih kok iso iya semoga dibonati mike pelok barang nduk larasin nduk iya mak heeh ya Yeah.
sedianku bisa andueni marang sang ya Sulasih. Nembang lali janji iya, nembang lali janji neneng gak apa-apa niki sampun nopo dereng niki bu Iis duwi ejakeh kok malih bu malis
janji. Mau lali janji nih. Oh ya saiki lali janji. Lali janji nih. Pokoke niki sampun nggih. Bar niki sampun nggih. Mengke mbak niken semaput nggih. Ayo mbak niken sijine ben dikancani. Ayo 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 ayo. Ya. Ora sanggup sepot iki wis gak langsung ngaduk wae. Elekan niku opo? Pegawan kotak iki yo. Nah iki yo imbang. Pol tenan iki. Padha tenan iki. Tenan. Niken karo niken walah padha tenan iki. Kayak sapi Brahma. Limosin karo Mazda Brahma. Karo apa? Eh? Karo apa? Monggo. Iya. Ya, lali janjine. Iya. Monggo. Di seragam ke yang duk ya ya mah ya monggo Mas Mojo kek ben sehat monggo.
Mbak. Nek capek minum anu. Gua nek ngomong kesel dipotong. Wong ya jujure ngono. Jujure kok nemen. Monggo. Monggo. Jan-jane kowe Mbak Niken karo Dik Niken. Mbak Niken karo Dik Niken sesama ya. Niken. Iya, sudah Mas Yusuf. Nggih. Oh, aku mau wis 10 lagu lho, Mas. Walah, lah kaya telu e. Hei. Ya ora apa-apa. Iya. Aku tak istirahat dulu. Istirahat. Dari karo warang kono ning. Mbak isik 2 ngono terus aku mulih. Ngono ya. Setelah iku kok Niken salto. Nggih. Reokan siap taksi pokoknya sapa ngangkat sik mas aku no pikiranku buketku mbok gregoti iya aku ra iso gregoti untuk untek kok mbak Niken mbok lakuti no mbak Niken helm iki dongane saka kanca-kanca gandeng wis jam 00.00 heeh sampean wis usia 16 tahun iya ayo diunekke yo apa ne alah wis mbuh Selamat ulang tahun Selamat ulang selamat Selamat ulang tahun Selamat ulang tahun Selamat ulang tahun Selamat ulang selamat Selamat ulang tahun Semoga panjang umur Amin. Menjadi cewek yang berguna bagi nusa dan bangsa Amin. Bisa membanggakan kedua orang tua Tunggu wih, kakean lho wih Muka-muka ndak sugih ngono ae Ora mau Lah mercane ndi? Hah? Ndene mercane yo? Ndak Mercane di batin Kue Kue Potong endasnya Potong endasmu dhewe Ya. Selamat ya. Ulang tahun Mbak Niken. Terima kasih Mas. Mas Yusuf terima kasih. Lagu nggak iya apa ya kok matur nuwun. Dungoe, dungoe. Oh ya wis panjang umur. Sehat selalu serta mulia Mbak Niken mesti gampangke nggone menjalani karire. Amin. Nguri-uri budaya Jawa. Ya Amin. Yang penting bisa menjaga kualitas dan kuantitas. Benar. Mudah-mudahan Mbak Niken kedepannya lebih menjulang tinggi. Amin. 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 Gadul jet. Pangestumu ya Pak De ya. Iya Mbok De. Ya. Terima kasih semuanya. Matur nuwun. Mbak Niken ben lenggah sik. Iya. Istirahat dulu sementara. Oke, ngadeke warang gonten. Iya. Sopo Mak? Mbak Via iki ora ngadeg. Iya. Oh, iya. Diaturi ngadeg, Mak. Heeh. Saiki disepoti, Nduk. Iya. Semoga. Ayo, Sa. Sugeng dalu Mbak Via. Nggih, sugeng dalu. Wah, pripun jare dompete ilang? Nggih, dereng ketemu Mas
Mas Jalal. Mboten napa-napa pun kula ikhlaske Mas Jalal. Ikhlaske, Mbak. Engko nak piye-piye wae engko ya diijoli Pak Mas Jalal. Amin, amin. Omong isine mung dhewe 70 ae kok ya diikhlaske wae. Iya. Lah sing larang idompete kok. Iya. Mangke entuk ijol, Mas. Iya, engko entuk ijol Mbak niki. Mbak, sapa Mbak Via? Iya. Minangkani Pak Mundutan mau wis pelok tok isine. Iya. Nggih. Mak sik sik selendro durung, Mbak. Nggih. Okay. Enten Pak Mundutan apa sing selendro? Ki mau sambel kemangi arupa dangkune pilih ndi? Manut. Ora kok manut sampean dompete ilang ki tak nehi pilihan. Ora ngono. Nggih, sambel kemangi mawon. Oh, sambel kemangi. Niki rencana seneng kok, Mas. Oh, iya. Iya, senenge anggere wis nyenggaki. Iya. Sambal kemangi diaturke Mbak Via. Iya. Mangga, Jo. Sik kendange ditata. Oh iya. Mau tekan kene jam piro, Mas Dalah? Sapa? Jenengan niku? Aku ta? Nggih. Ya yo wing kacek ngarep mburi karo rombongan bis. Iya. Oh, okay. Mboten sareng rombongan bareng-bareng to? Mboten. Mboten. Oh, benten jenda. Kula numpak motor dhewe wae. Iya. Oh nggih. Kula gareng pati. Oh gareng pati. Nggih asmanipun sinten kalau wau? Via. Pidalem pundi? Gunung Kidul kula. Gunung Kidul. Tanggane Nyiloro Kidul. Kok iso tanggane Nyiloro Kidul iku lho kok iso. Aku Gunung Kidul. Iya. Kendange wis tertata, Nduk. Iya, Mas. Oke. Ya, sambel kemangi, Ca.
sampun. Matur nuwun Mbak Pian. Iya. Heeh. Wis diatur ge Mak sambel kemangi. Heeh. Sambel kemangi sampun. Sampun sambel kemangi. Iya. Nggih. Ki genti sandinge Mbak Pian ki sapa? Mbak Yoga. Heeh. Diatur iso meneng ya Mak ya. Heeh. Wah, nyemanggaaken nyemanggaaken. Ya, mangga Mbak Yoga. Ya. Mangga mangga Mbak Yoga. Pinunino apa? Nyanyi Mbak Yoga. Diberkah Allahumma amin. Eh, luar biasa sindene pirang-pirang ayu kabeh. Wah, nggih no. Suarane apik kabeh. Ado-ado saka Ngayogyakarta. Ngayogyakarta. Ning pati kudune betone sing ayu-ayu. Ah iya, berarti bisa menunjukkan kemampuannya, jangan tunjukkan kemaluannya. Iya. Ora ento, ora ento. Gak ento. Iya. Kok nak ngantek iya, wah, sudah kocer. Iso bae iya. Mbak Yoga nembang sike, Mbak Yoga. Nggih. Iya, kemawon liwung. Heeh. Liwung. Mbak Niken Salindri lagi wianan wis ben Mbak Yoga sedhi. Iya. Nggih. Lah ngopo nek ora wianan? Iya. Dipun aturi napa? Limo. Iya. Katur dumateng sedaya pamirsa. Heeh. Nggih. Khususipun ing dusun Pekuwon. Oh nggih, nyemanggaaken wonten liwung. Hah, nek kene ana makanan khas. Napa? Bandeng. Dami. Pekuwon iki bakul dami, bakul long. Aku yo makanan khas kok ya. Iya. Sapi maksudnya. Oh iya. Nek benjang badhe beto oleh-oleh monggo lho wonten mriku kok. Banteng. Mboten. Lah napa? Long utawa tebon. Angen kula wae kok. Iya. Nggih. Maka lewong sa. Irama slow sik kok kok banter. Iya. Banter nek wis arep monggo. Iya. Jebule wis mulai beranjak dewasa. Ayo 17 tahun ki aku wis KTP ku wis monggo. Iya. Sabdo pan ditora. Kayak helikopter. Mring siramu. Dadio seku muki Gusti ati tresnaku bakal kinowo mati
singleku lelangu yang sekoro kira banter ta Mas. Lah ngene. Heeh. Arep rampung jarene banter. Ya bener omongane. Ya bener ancene kok iso. Mas matur nuwun Mas Dimas Tejo. Iya. Suarane mirip e Mas. Ngolah ngaleh jenengmu. Lah iya mau sapa? Korkete. Korkete. Korkete iki Mas Tejo. Wis pokoke sak-sake manut Mas Dalang. Lah nggih. Ya. Margimin. Ayo Mbak niki kan irunge ora di kalau nganggo linggis ngono kuwi mesake ora. Lah iya. Ben suarane logor. Nggih. Ora kuwi irunge wis mancung nek to kei kaya ngono kuwi engko dadi amba, dadi ra estetik. Iya. Tambah mancung to, iku resepe ben mancung ngono. Ora estetik ngerti ora? Apa? Ora apik. Ayo Mbak Niken. Ya. Nggih, napa Mas Dalang? Ki nembang. Ya. Nggih, pripun nembang napa? Ayo sak nembang kalih jenengan napa piyambak? Sekali-kali duit karo dalange. Duit napa? Jambu alas wis kuno. Kok jambu alas? Lah apa? Masuk niken salindri kok jambu alas? Ndak masalah to padha ae lagu kok. Iya neng kan ya kan titik to kuwi sik apa syaire sing cewek kan siti sing rada akeh. Oh ya, sing akeh. Heeh. Oh berarti yo berarti oke sing wedok mangane sik lanang. Monggo. Gusti monggo. Selalu dipenggal. Ayo monggo. Apa Mbak Niken? Monggo. Dewa Tresna? Eh? Dewa Tresna? Apa we? Apa Dewa Rengkak? Dewa Tresna mboten ngertos. Aku ora ngikuti lagu zaman saiki. Lestari, Lestari Mas. Lestari. Lestari. Ya, ki mau urung sida digarap karo sing demong kae sing penyanyi cilik kae urung dianu. Iya. Anu wae, wis apa wis terasa? Kiter sumilir kuwi lho. Kiter sumilir. Iya. Oh nggih. Digarap berarti. Ah ya wong loro ya iso kok ya. Oh nggih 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 jenengan teng mriku kula teng mriki nggih. Heeh. Jangan berdekatan nanti pacarku marah. Allah. Padahal aku ora duwe yang. Amin. Ya aja lho. Aku reti jan. Aminin dapa pancen dak duwe lho aku iki. Tapi kan bakalnya duwe. Bakale nak bakale ya. Sik suwi aku rung mikir aku. Mas Mas Nanda. Pripun Mas Ela? Mas Nanda. Nggih. Iki aku wis bola-bali nemoni. Iya. Iya. Wong wedok iki nek ada saben WA mbung apa, aku rodi aku ra deyang. Ngono iki janjane ngode. Iya. Oh. Berarti beliau pengalaman lho. Iya. Panggap canggit. Ayo arek ngopo? Ayo arek ngopo? Ngadene apa ben apa? Ayo wis. Ben nyapa ngono. Maga, maga. Kiper sumile. Ora wedok iki ngode ngono iki ben nyapa ben dikapakne ngono lho. Lah ya biasane iki nek wong wedok iki mbok aku goleke yang utawa aku kira de yang. Urung kok aku kan ngomong aku rong tekan mikir kuwi rong tekan. Itu bukan menawarkan. Aku no habis disakiti lho gara-gara. Uy. Dia tidak mau ternoda. Nek bar disakiti yo kek dienak monggo. Ya, ya. Alah. Kiter sumilir mak. Monggo, monggo. Ya. Ya, monggo. Engko digarap Sunda. Ya. Ya.
Rino wangi wayangmu beto atiku saupama kapan boyo aku bisa degem limpang renggo indahe rembulan. Sekar mekar ngoro ora kanceng kar ngelak kantan pau pomo nunggu tumete sing tirata kanggo nalasi lungko-lungko ketika kanggo nalasi lungko-lungko. Telake ra kuat ayo. Iya. Alhamdulillah suwantene jenengan sae Mas Jalang. Aja sok ngono kuwi to. Bener apik ora dadi dalan. Pasuryane bagus. Oh, rayu. Suarane sae. Sae. Terus apa meneh? Bagus gagah perkosa. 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 Gagah perkosa. Maklum aja jual diri. Bunuh lo deh. Aku ngomong ke. Itu kan dirimu sendiri yang ngonek no. Aku kan gak sengaja. Aku ya gak ngerti lah. Iya iya iya. Jangan gitu nanti ternoda. Iya. Aku bisa ngaranin aku gak perkosa. Apa pengen tak moga. Iya. Iki gagah gede dhuwur ndek cilik ya iki. Gagah gede dhuwur ndek ipelip moga. Ipel-ipel. Ayo monggo. Suwantene iki rada mirip karo almarhumah. Betul. Almarhumah ben almarhum. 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 Iya. Semoga sehat selalu ya Mas. Panjang umurnya. Sampean ya di wet-wet, di sehat-sehatke, suarane di wet-wet to. Kuwi nyatane apa? Gronone disokoki nganggo linggis aku mesake. Iya. Iya. Memang memang lagi kena flu. Wow. Kamu ngesane sama aku toh, Mbaknya. Kamu punya rasa ngesane sama aku toh. Ayo karang memelas kek cah. Perhatian. Ya. Kamu nanti sudah ada tanda-tanda. Kamu nanti kalau nyawang aku
aku terus kamu kesengsem gimana? Wah, ora, aku wis memper babahan hawa songo. Iya. Biyen kae tak jarak ngono njogo atine Mega, saiki sapa nek? Pi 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 pi. Heh. Pi. Eh, monggo. Palano. Kira malah ketularan. Ora wedok wis tak jak single mau-mau nduk. Oh, dalange saiki modele pikirane wis eh monggo. Jenengan iku tipe kriteria apa jenenge seorang pasangan ki sing piye to, Pak Dalang? Ya sing gelem. Tuh. Jebule gagas. Sing gelem. Berarti wedhus wedok kae gelem berarti. Maksude ora maksude wong sing gelem karo aku lho, Mbak. Lah ya apa meneh wedhus wedok kae gelem? Lah ya wedhuse ora gelem karo aku kok. Aja padha manusane marang tuaku ae. Lho hebat to marang tuaku wis disurung klundung dibabut katut digeret jeblet dicipok angop dikroni ngentut wah cocok karo kowe. Mangga. Heeh. Mangga. Sampun nembang neng no sampun. Saiki jam piro lo Mas? Alah larang kok. Mangga. Eh, nek masalah cerita aja dipikir nek ora tutuk sesuk dalange ben cerita dhewe ning omahe. Ya dadi pocapan ngono kuwi. Ora kan biasane kan wayang ana tutuke lakon ana Alah kene tawon ana entute. Mboten dipikir. Lakon ana bajute. Lakon ana entupe tawon ana bajute. Malah mbok wolak-walik ngono. Monggo. Siji-siji meneh Mbak niken. Nggih, napa? Lagu favorite sampean napa? Lamunan. Lah wis. Ngene ya wis, monggo. Ya wis no. Ora maksude liyane kuwi lho maksude. Apa Mas? Liyane Lamunan kuwi favorite sampean apa? Iya sik tok iki lho. Apa Mas? Dor. 1 sampai 3 hitungan hangus. Hangus. 2 juta ya lah. Hangus 2 juta ini. Hangus. Akeh do rasan-rasan yang buri mbasan diparani klekus-klekus-klekus. Monggo. Iya. Ayo Mas, apa? Sing viral-viral, sing viral-viral. Aku ki sembarang iso lho. Heeh. Ya itu ae wis. Apa? Apa, Mbak? Cunda Mani. Oh, putrane Mas Deni sanget. Ya, iya, Mbak. Dik Cunda. Apa Cunda apa mu? Cunda Mani. Heeh. Mangga. Rokoknya keplingnya. Itu bekas cocotnya ini. Sengaja. Kok. Tapi jaduk tenan lho. Apa? Geni kok dingenek-enek kene tanpa ana apa-apa kok. Apa diji kok mati. Aku kan dak sengaja ndak tahu tadi aku ndak tahu. Jangan gitu. Nanti kamu blonyok. Akhirnya lek apa gitu tibanya ini to rokok. Mbak niken. Iya. Jangan sok midaki mawa. Kenapa? Nanti kakimu meletek-meletek lho. Iya. Ya apa? Ya nanti kalau kakiku meletek-meletek kamu tambani ya. Iya. Ya cinta. Nanti tak parahkan ke dokter hewan. Ya mangga. Ya. Monggo aja cilik mau kok ping 17. Kasih. Ya. Yo. Waya wangi Mas Tejo mikirno isi ati apa tenan no tresno iki dadi siji mantep anggonku mikir ra ono sitiku atir cinta iki bakal ape keukir. Ayo saya
Pementasan pada malam hari ini. Semoga kita bisa ketemu lagi ya. Amin, amin. Ya manut sing nanggap, Mak. Ya nek sing nanggap sampean to Mas sing nyeluk telepon dhewe. Oh, nggih. Aning ya larang kuwi mau kok ya. Hah, ndak. Oh, khusus buat kita kan seumuran. Oh, jadi kita kan sahabat. Jadi kalau harga sahabat itu sudah beda. Oh. Yang biasanya 100 juta, kalau buat kamu 80 juta aja deh. Porso karo iya. Ora le telepon piye lho? Oh ya udah kalau gitu kita ijal-ijalan aja nomornya. Oh ya. Itu kode lho, itu tadi kode lho. Wis, kowe mbek aku wong tuwa ngalah ae. Aku meneng ae, Pak. Kono nduk WA mjono kon cewekane kono nduk. Nomor WA-nya berapa? Aja neng kene to ya. Oh iya iya. Instagrame rong di follow back kok Instagramku. Jenenge apa to, Mas? Heh? Jenenge apa? Golek ana Ki Yusuf ngono wae ra ana. Endi ta? Oh, iki kan aku menengae. Pertama ya ngono-ngono kuwi sik. Engko ki tak latih ngene iki. Aku tak manut sampean ae ya, Pak ya. Ha iya. Wes anut anut penak-penak pokoke. Wah, gene wis sampean follow. Wah, iya ya. Enek jenenge pacare Dwi Ayu. Heh. Wis ora sida. Dwi iki lanang, mosok kok ayu. Berarti hobine banci. Anu. Full berhubung wis duwe yang ya toh heeh full ngene lho mbak wong nyambut gawe iki profesional tegese aja gagas perkara ngomah iya perkara ngomah ya benane ngomah ngembira diri wis omah ora cara gampangane ngono lho perkara sing di luar pekerjaan iki ya ora sah digawa dipikir tekan ayo ra apa-apa ta sasirku ngono ya wis lambene sapa iya iya maga Maga. Ya. Terima kasih Mas Yusuf. Sama-sama. Pak De, terima kasih. Nggih, ya. Tak neruske lakon sik anu Mas Gareng karo Mas sapa iki Mas Nanda. Iya. Neruske lakon ya Mak ya. Heeh. Berarti nek tekan goro-goro iki.
sembah nuwun. Eh. Mah ngene lagi metu. Mergo nek metune jam setengah siji rak ya mesti monggo. Eh karang yo nyambut gawe geliak-geliak alon-alon. Diresapi ora krasa kok jebul wis jam setengah telu punjul 5 menit matur sembah nuwun. Nderek mangayu bagi awe campun keleksanan nggih menika wali matul kitan. Panjenenganipun se jan tulisane nyaipun Adik Ahmad Wildan Sofi matur sembah nuwun. Mugi-mugi awet sampun bentukipun sampun prayogi menika sak pengeripun dados lare ingkang soleh. Ngabekti dumateng tiang sepuh kalih migunani tumrap agama bangsa lan negara. Amin amin amin. Matur sembah nuwun sanget pancen ya. Piyai iki nek budaya nyupitke putrane mesti ya nanggap wayang. Lupute wayang ketoprak ya sesuk isih ana ketoprak. Isih ana majelisan pengajian pancen luar biasa warga ing laladan Pekuwon menika matur sembah nuwun. Utaminipun ngaturaken panuwun wonten ngersanipun pun Bapak Supriyanto ingkang sampun nimbali kula sak rombongan komplit saking laladan Gunung Kidul Ngayogyakarta adine ngerat komplit sak gamelan son wayang wiyaga sinden sak tukang laden wedang barang matur sembah nuwun. Eh ya pancen nyambut gawe kudu dimatke tenan kudu di persapi kanthi ati sing lahir batin ati sing resik murih bisa ing mengkone ndadekake berkah kanggo kabeh-kabehe. Amin ya rabbal alamin. Mboten kata lumpen iki Petruk sak rombongan ngaturaken nggih menika mung badhe napa nggih geguyon gojekan mari kena sembur-sembur adas wonten ngersanipun para warga laladan Pekuwon matur sembah nuwun sugeng wungon sedaya kemawon kanca-kanca saking mbok menawi PBKS Jabodetabek adat saben kulino rile terus kanca-kanca matur sembah nuwun biasane kok diderekke kanca-kanca saka laladan pedan sok melu nyetriming go HP dhewe ya malah bengi kijin ya ora dadi ngopo matur sembah nuwun sanget. Kita nembang sik ngundang Kang Gareng kok nek wis ngundang Kang Gareng kek interaksi dialog karo para sinden-sinden. Nyong ning. Nah. Pengendar iki nek gawan bumbung wis dadi ya. Penak-penak wae. Mangga. Nyong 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 nyong. Sing suwe ra tau metu iki. Wingi dolan endi Bu neng gembira loka dina minggu torne gajahe ana ontane ana munyo-munyo ana sasat kewahan apa-apa ana pengin praon ana pandulane ana pengin sajan sekae ra kaya cacile mudha-mudhi iki ayo janji iso iki ayo neng gembira loka kerene oreng. Wah aku ki ngenteni tik. Lah ya wis kuwi mau lho. Wah jan kok meng garingan to truk ora ya iya. Bagonge kon rene. Hah? Bagong. Ya, padha kowe wae ya truk. Iya, cekat kancane ceket dulure gulis kancane cepet. Ah iya. Surup surya wengine wis teka, kowe paku maran melek tansah ele, rasaku tansah tumlawung kaya wong bingung. Aku orang ira telenging wana kepethuk mutiara rasaku nelongso nimas pranyata tansah ngleledo wis sah reng aja esok awan ning omah wis ora krasan ngono carane iki nyenengke sinden kowe ora duwe ora retak anu iya. Kaya ana sindane sing anu tro apa baru boya takonono takonono kok iki seneng kowe pancen jembar srawunge heeh ndul tur ndul lalai mbak sapa mbak yo mung serpeng kuwi agi nang Bali ayo
karo kakangku, kakangku Ledok Sari. Aiyah. Ledok Sari ya ledok wetenge. Aiyah. Mas Juang Perkasa. Iya. Di anu Mbak, di dicekel kagungane. Wewe. Mikrofone Mbak. Iya, sing cerak kotak iki. Iya. Sugeng Enjang, Mbak. Nggih, Sugeng Enjang. Nggih, paring asma. Petro. Eh, Bagong ora Petro. Paring asma sinten? Nami kula Risa Habsari. Mbak Risa Habsari. Pi dalem Cilacap nggih. Kok Cilacap? Oh, ora. Oh, berarti udu tro. Lah ngapa? Salah tiang. Aku dhisik anu tau kenal karo wong Cilacap jenenge ya Risa kuwi kok. Kapan kuwi? Kapan kuwi? Kapan kuwi beda wong kuwi. Ayo sekilas foto. Ayo, pi dalem pundi, Pak? Saking Palur Karanganyar. Weh, Palur Karangmojo. Anu Karanganyar. Iya. Eh, luar biasa. Iya. Anu anu ini meng aku menglidasi nambung lho Mbak, ngapurane nek mbok menawa dianggap neranya. Mboten. Anu niki wau belajar niki. Mbah, mbok wis pokoke nang ngene kabeh belajar enggak ada tingkat. Tidak ada senioritas, tidak ada maba, tidak ada magang, tidak ada dan sebagainya. Monggo. Ki aku meng menyampaikan pertanyaan saka sing Pak Manajer sing kruku pancarone. Sapa Pak Karto? Heeh. Sampeyan pun keluarga dereng. Dereng kula tas elegan. Wah. Ayo wis gak arep ngopo? Ayo. Bapakku arep nridhik apa kon ngethok? Ayo. Ngono. Wis senengane kok ora ana. Nggih, tas elegan gek mengke dipecah nggih jaburan kanca-kanca nggih. Monggo. Kok dipecah? Loh, jare ini elegan. Iya. Nggih, matur nuwun. Ya. Sisik tengene, tengene sapa kowe tengene? Dicekeli, Mbak, teke, Mbak. Gengenjang, Mbak. Gengenjang. Wah, Bagong. Heeh. Truk eh. Kayake wis ngelawah ki, Truk. Ah iya. Paring asma sinten, Mbak? Yanti. Woi, Mbak Yanti. Pi dalem saking Gunung Kidul. Gunung Kidulnya pun di Panggang. Wah, Panggang Lipura terus. Iya. Ribedo. Oh, benten nggih, matur nuwun. Pun pun manak wing pinten? Ngok ngawur pertanyaanmu. Kula. Nggih. Lali. Walah kok lali. Iya wis, matur nuwun. Masih ngurung nembang sapa, Gong? Mbak Yanti kuwi. Iya. Diaturi nembang. Heeh. Dewi apa dikancani? Dewe wani kok. Nah. Anak neng kamar mandi meng sok dhewe kok. Iya. Cuma neng Mbak kajenge mat. Iya. Le mriksane iki ben oh Mbak Yanti iki kaya ngono kuwi to. Awake ya mbok jebul monggo. Ambok dikop kobab. Dengkulmu melacat ku ora. Iya Pak ki. Mbok monggo monggo. Sing kok nggo anu ka lho Tru. Apa? Nek apa mampet ngono kuwi lho di ora sing saka karet gedhe ngono kan. Wo. Dia pakke. Monggo, Pak di monggo. Anu niki wae dereng diaturke podhak. Weh, podhang kuring wis urung to. Dereng ta. Ah nggih, monggo. Di oblek utake. Ya, irama seger. Ngono. Monggo Kang Mas Mojo, mugi sehat nggih Mas Mojo nggih. Monggo. Enggak, Mas. Blok. Ya. Ayaya. Ayaya. Iya. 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 Iya.
Santi. Apral dong. Kena mengono. Iya. Wah, jan wis. Tak kirane arep suwek monggo. Iya. Sapa neh, Gong? Mbak Via, boya. Ben nembang truk. Iya. Ngapa to mbok ya jodho ngono ta mesake. Dek iki direwangi perawatan tek 7 juta padha. Wandene ra nek bedane. Ha iya, monggo. Iya orang ngono senengane kok kaya ngono lho iki. Heeh. Monggo Mbak Via jumeneng Mbak Via. Mandiri mawon Mas Sapati. Iya. Wah Mbak Yoga jeng derek. Ora. Menganu yo Kong. Mapake dingklik. Mbak dingklik ora usah dipapake wis mak monggo. Iya. Heeh. Kengenjang Mbak Via. Yes, kengenjang. Nah. Belum ora. Apa? Entuk titipan saka ki mau transferan, Mbak. Nggih. Titipan saka sedulur kemau lho, ngendi? Selang Wonosari. Oh, iya. Selang Wonosari. Titipan apa niku? Oke, nggih. Akhirnya iki mengko ngene, lele golek nganti dedrek. Eh, iki saka ngendi? Hah? Kok deleke ta iki, Kek? Ora sumpah. Lah aku mujudke iki mau wesi, wesi. Ora sumpah. Mbok wani dikethak aku. Genep ora iki duitku. Mau dit 2000-an. Mau gono sing nemokke tak pek bojo ngono lho. Aku mah. Eh padha lele. Mas Roni. Mas Roni ta sing nemu, Mas? Nggih, jenengan sing nemu. Pripun iki siyose? Pripun gak pinten ngono? Gak pinten ngoten. Dit 2000-an. Iki mau lara-larane kepiye to iki mau ki? Lah ya wis intine mau ki kan kelangan duit. Lah aku wis gido lho mau. Kowe mau le nemokke nganggo kekuatan gaib dewangi anu kae Mas Roni ka mah. Heeh. Ngeden-ngeden nganti monggo. Iya. Matur nuwun nggih Mas Roni nggih. Agene iki wis dowak-dowak kok ngono ambek. Eh yo aja to. Kene Mas, kene Mas, kene Mas. Mau kita gawe sayembara. Sayembara. Nek dene ora ready jiko ya ora apa-apa. Ha iya.
Neng anu lho Pak Roni, nek misal napa bener sayembarane jenengan kelakon dipinangkani? Iya. Bar niku jenengan anu kedah cepak sabun antibakteri sing kan. Lah ngapa? Lah ngapa? Lah ngapa? Angko nek monggo. Iya. Nembang Mbak Via. Iya. Napa? Apa sing dikerjake? Sek duet mawon. Duet kali Mas Roni. Mas Roni dong. Oh iya. Oh ya wangune. Ayo Mas Roni. Ayo ngajak Mas Roni. Eh mas mas, nggak nabung nganggo mandek mas. Oke apa neng ono ki? Pak kandangnya bangku semolo loh eh. Piye? Wah ya. Nganu nak Mas Roni. Nembang. Nembang apa nih? Mister Mendem. Dua. Nah iya. Kang Mas Roni. Ajemik nawa pribun. Oh, kayak apa nih ngono ki? Iya, Mister Mendem. Iya. Keremenane Mas Roni napa niki mendem-mendem niki? Kula keremenane bubuk. Oh, sareng-sareng. Oh, bubuk sareng-sareng. Sak rombongan neng bis, monggo. Iya. Ampun kepaten materi Pak Roni niki. Nggih, kula niku jane kon maju ki sirian mas. Weh. Lagi ngeng napa toh? Kulo nembe poso maju-maju napa-napa poso. Hahaha. Berarti mundur-mundur ya mas? Oke, kulo maju mundur abad deh. Enggak. Mister Medem. Yo. Dateknya mas maso. Yo. Yuran juket mbak. Juket mas. Juket, juket. Api nih juket mas Roni nih juket api banget. Thank you.
kene dana jerih payahe. Jerih payahe go gareng patri mau. Karo sapa kae mau, Tru? Sapa? Dimas Tejo, sapa? Nanda, Mas Nanda. Oh iya. Sampun nggih. Nggih, matur nuwun. Jerih payahe mengke kula sumbang donga muga-muga sapine ndang manak. Oh iya. Yo, sowan bapak yo. Ndoro Janaka kae wis ngenteni le. Heeh. Wis gak tanggu iki kesuwen selak didukani Ndoro Janaka, Tru.